Monggo diisi, kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya niwal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe wajib kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe wajib kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya niwal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya niwal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak
syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat baktane mukmin anak ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe wajib kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe wajib kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemupi lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemupi lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane
sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya liwal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya liwal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemupi lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemupi lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya liwal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamat
syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat bakane mukmin anak ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya diwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya diwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemupi lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemupi lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya diwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat bakdane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus
manut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane ya Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak
Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat
Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ya
Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngendikane
ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat baktane mukmin anak ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya liwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya wa daraji al-fata yasirata al-alamin ya Uhayl al-jud wal gharami iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya liwan daraji al-fata yasirata al-alamin ya Uhayl al-jud wal gharami. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane
sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji al-fata yasiratan alamin ya uhailal judi wal gharami iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wal daraji al-fata yasiratan alamin ya uhailal judi wal gharami. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alam
anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane anak soleh iku papat bakane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya niwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya niwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awe pitutur alamat bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamat bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya niwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat bakdane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane
Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane
anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya liwal daraji أثبت يسيرة العالم يا أهيل الجود والغرام kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya liwal daraji أثبت يسيرة العالم يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awe pitutur alamat bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamat bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya liwal daraji أثبت يسيرة العالم يا أهيل الجود والغرام Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane
Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak
Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya niwal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik bapak-bapak kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya niwal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya niwal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku
papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wajaraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat
sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wa daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku
papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajing kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajing kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat
sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik bapak kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku
sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku
anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane soleh iku papat bakane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane ya Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat bakdane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane
Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji asbatayati radal alamin ya uhailal juh ni wandaraji kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji al-fatayati radal alamin ya uhailal juh ni wandaraji iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu bilahi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu bilahi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji al-fatayati radal alamin ya uhailal juh ni wandaraji. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku
syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Soleh iku papat baktane mukmin anak ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane
ora gaulane ya Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang so
kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anak ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji asbatayati radal alamin ya uhailal juhud ni wandaraji kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji al-fatayati radal alamin ya uhailal juhud ni wandaraji iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu bilahi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu bilahi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji al-fatayati radal alamin ya uhailal juhud ni wandaraji. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak
Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane
Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane
Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak
Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anak ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bace kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bace kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu bilahi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu bilahi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku
nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anak ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji Al-Fatihati Ratal alamin ya uhailal judi wal-gharami kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe wajib kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe wajib kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji Al-Fatihati Ratal alamin ya uhailal judi wal-gharami iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu bilahi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu bilahi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji Al-Fatihati Ratal alamin ya uhailal judi wal-gharami. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak
anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Soleh iku papat bakane mukmin anak ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat bakdane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane
Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak
anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane
Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane
Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wal daraji أثبت يسيرة الألم يا أهيل الجود والغرام kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji أثبت يسيرة الألم يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji أثبت يسيرة الألم يا أهيل الجود والكرم. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh
Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak
Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ya
sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemupi lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemupi lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamat
syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat bakane mukmin anak ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat tanpa bukti lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat tanpa bukti lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat bakdane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus
sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya diwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya diwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya diwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamat
ing syariat kang dihen lisane halus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane anak soleh iku papat bakane mukmin anak ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya diwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya diwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya diwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat bakdane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane
Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya liwal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya liwal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya liwal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Ala
ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane anak soleh iku papat bakane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya diwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya diwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya diwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat bakdane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane
sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngendikane kabeh
anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane anak soleh iku papat bakane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya niwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya niwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya niwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat bakdane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane
nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام Kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik Kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik Kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji Al-Fata yasiratan alamin ya Uhailal judi wal gharami Iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur Iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wal daraji Al-Fata yasiratan alamin ya Uhailal judi wal gharami Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak
anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya niwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajing kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajing bapak-bapak kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya niwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awe pitutur alamat bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamat bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya niwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane
diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya liwal daraji أثبت يسيرة العالم يا أهيل الجود والغرام Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajing Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajing Kaping kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya liwal daraji Al-Fata yasiratan alamin ya Uhailal judi wal gharami Iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur Iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya liwal daraji Al-Fata yasiratan alamin ya Uhailal judi wal gharami Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak
anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane anak soleh iku papat bakane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya niwal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya niwal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awe pitutur alamat bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamat bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya niwal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat bakdane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane
Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام Kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik bapak kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wajaraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh
anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane soleh iku papat bakane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane ya Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat bakdane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane
Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wal daraji asbataya
sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku
Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji asbatayati ratal alamin ya uhailal juh ni wandaraji kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik bapak kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji al-fatayati radal alamin ya uhailal juh ni wandaraji iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji al-fatayati radal alamin ya uhailal juh ni wandaraji. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh
anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane soleh iku papat bakane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane ya Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat bakdane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane
Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji asbatayati radal alamin ya uhailal juhud ni wandaraji kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji al-fatayati radal alamin ya uhailal juhud ni wandaraji iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu bilahi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu bilahi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji al-fatayati radal alamin ya uhailal juhud ni wandaraji. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh
anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane
orang gaulane ya Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang Sol
Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji Iku saking
Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji Allahumma sholli ala Muhammad. Alamat
anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane
Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kabeh
sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu bilahi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu bilahi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku
diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anak ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wardaraji Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak
anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Soleh iku papat baktane mukmin anak ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane
nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anak ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh
anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane
Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane
Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji Al-Fatihati Ratal Alamin Ya Uhailal Judi wal Karami Kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe wajib kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe wajib kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji Al-Fatihati Ratal Alamin ya Uhailal Judi wal Karami iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji Al-Fatihati Ratal Alamin ya Uhailal Judi wal Karami. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh
papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat
Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh
wong tuane. Anak soleh iku papat bakane mukmin, anak ing syariat kang pihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akeh ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya niwal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe wajib kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe wajib kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya niwal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur. Iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemupi lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemupi lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya niwal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat bakdane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane.
nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya niwal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajing kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajing kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya niwal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat tanpa bukti lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat tanpa bukti lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya niwal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh
syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat bakane mukmin anak ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya diwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya diwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemupi lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemupi lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya diwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat bakdane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus
Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ana
sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya diwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asen ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya diwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemupi lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemupi lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya diwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alam
ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat bakane mukmin anak ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wal daraji أثبت يسيرة العالم يا أهيل الجود والغرام kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji أثبت يسيرة العالم يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wal daraji أثبت يسيرة العالم يا أهيل الجود والغرام Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat bakdane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane
sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya diwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya diwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya diwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alam
anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya diwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya diwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya diwan daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane
Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate
anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya niwan daraji أثبت يسيرة العالم يا أهيل الجود والغرام Kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya niwan daraji أثبت يسيرة العالم يا أهيل الجود والغرام Iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur Iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya niwan daraji أثبت يسيرة العالم يا أهيل الجود والغرام Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane
Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya diwan daraji أثبت يسيرة العالم يا أهيل الجود والغرام kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya diwan daraji أثبت يسيرة العالم يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya diwan daraji أثبت يسيرة العالم يا أهيل الجود والغرام Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad.
anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya liwal daraji أثبت يسيرة العالم يا أهيل الجود والغرام kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya liwal daraji أثبت يسيرة العالم يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awe pitutur alamat bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamat bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya liwal daraji أثبت يسيرة العالم يا أهيل الجود والغرام Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane
Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora ngaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora ngaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh
anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bajik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wal daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane
Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane
ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku
papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat
Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji asbatayati ratal alamin ya uhailal judi wandaraji kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asem ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik bapak kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji al-fatayati radal alamin ya uhailal judi wandarabi iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji al-fatayati radal alamin
Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji أثبت يسيرة العالمين يا أهيل الجود والغرام. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Ala
syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Soleh iku papat bakane mukmin anak ing syariat kang dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat bakdane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane
syariat kang pihen lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane ya Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane
sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji asbatayati radal alamin ya uhailal juhud ni wandaraji kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane kaping papat kamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab ora gaulane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji al-fatayati radal alamin ya uhailal juhud ni wandaraji iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu bilahi. Muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu bilahi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ni wandaraji al-fatayati radal alamin ya uhailal juhud ni wandaraji. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku
anut ing syariat kang dihen lisane halus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Soleh iku kapat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Ya Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane
orang gaulane. Ya Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang
Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane halus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane.
sholli ala Muhammad. Monggo diisi, kula tak nyanyi, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Ala